Assalamualaikum. Iki sing bagian ngesok Makti sik, Bes. Soale aku tak bagian nyekel kamera dhisik. Kolo-kolo jarene Makti. Wis disokno Makti nang meja, aku karek duduk, karek mulai ngadai persiapan jike alat-alate langsung diserok-serok wae. Iki aku ngadai kerupuk rindu. Emang winginane ya sing tak upload kerupuk rindu, tapi beda karo sing winginane ya, Bes. Bener padha kerupuk rindune, cuma perbedaane iku sing winginane iku kerupuk rindu pedes, sedangkan iki kerupuk rindu ori. Ori iku ora dibumbu apa-apa, sik tak uwijep dhisik mripate rodok ngantuk dadi nyemil sitok rapopo. Mas yo mergawe bungkus sing ngene iki ya, Bes. Sampeyan nyemil njikik lho gak popo, gak ngarah diomeng karo bose. Iki kan rindu ori, dadine oleh bonus saose. Saos iku mono, saos tomat gak pedes ya, Bes. Dadi rodok manis saose iku mang. Lek kanggone aku enake dimaem ngene tok tanpa saos, tapi kan selera orang itu berbeda-beda. Soale rasane kerupuk rindu ya wis enak, wis gurih, dadi tanpa dicampuri opo-opo ya wis enak lek menurutku ya, Bes. Lanjut ngepaki dhisik, pak-pakane ya wis padha, cuma isine kan rada akeh iki. Lek wis oleh 5, aja lali nyiapno taline iki mau. Talenane nek kerupuk rindu iki rada penak. Sawangane nek nali ora abot, tetapi lek kanggone aku ya rada ngoyo. Ngoyone tapi ya ora nemen-nemen. Dan lagi oleh sakmene lanjut mergawe.